Lah niken ki lho. Kancaku sindet jenenge Niken. Ya wis paham. Pake bakul watu, Boke bakul jeruk. berarti niken diceluk Ya Niken. lah watu karo jeruke mang lho. Watu karo jeruk wis didol kowe. Ora singkatan to, Mang. Ora. Walah tiwas aku terata. Tiwas aku terata. Tuas tak kira iki niken tuman. Tiwas aku teratat. Ayo kowe saiki ndonga. Aja cengengesan wis ndase kaya bakso beranak. Ngawur. Malah gue ngarani jare kaya lato-lato. Oh iya, melu ngawur sisan. Lah iki apa Nera? Iki dudu lato-lato, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. Sing arep dilan ndasmu ki ya sapa? Ndonga kanggo temanten cara Arab. Aku paham nek awakmu ki weton pondok aku paham. Aku ya mau kalah karo kowe Iya, basa Arab. Coba jajal Donga kanggo manten. khusus untuk temanten berdua sampean amatur nih Mas kagem panjenengan. Mas, ini doa kagem panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kok gesek ya Allah. Geseh iki lho. Kowe iki lho leh ndonga kanggo manten ki lho piye balenono? Basa Arab to. Ya, donga Arab. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Bener. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Wong gendeng, wong edan, wong kucluk, kuwi ngono doa tidur, donga turu. Lah nek mantan iki wong kucuk ora Jawa pasapah iki. Lah iki donga turu lho iki kok iso. Mantane randang tidongane kon turu kapan metenge. Oh, nek gak turu-turu kapan metenge. Ya ora ngono. Tegese awakmu kan iso menehi resep to Mas Mondol, cah gendeng, cah kucluk, cah cengok. Iso ngekeki resep supaya mantene iki keluarga sakinah mawaddah warahmah iki piye? Kabeh ngono enek artine kabeh to wong gendeng, wong kucluk, wong cengok, komplit iki. Piye maksudmu ki lho piye? Lho, resep untuk temanten. kabeh wis enek kuncine dhewe. Kuncine apa? Kuncine ya cukup A B C. Iki resep manten Resep kok iso apa? dikek ABC war mbok crot-croti kecap ngono piye? Srot-sroti kecap. Lah manten nek mbok kon ABC karepe piye? Kabeh A B C sadurunge nikah iki tetep A B C. Manten sadurunge nikah Sadurunge nikah gondeli resep A A B C. A yang pertama anak loro kudu padha senenge. Oh iya masuk akal pinter. Anak loro kudu padha senenge. Ora mungkin sitok seneng sitok ora. Ora mungkin dadi. A anak loro Kudu padha senenge. B Bapak ibu kudu merestui. Tok tak done tok tak todi tak done tok tak todi tak dintu dintu cek kok pinter bocah jan pletik Botok bolu isi telek. Madu. jam jalmo lipat seprapat tamat tenan nek kowe iki B mang artinya Bapak ibu kudu merestui. tok tak done tok tak todi tok tak done tok tak todi tak dintu dintu cek pinter kowe cek Aku ibu. B mau artinya Bapak ibu kudu merestui. Tak terti. ora enak sing ngabui sing ngabui sapa Lah kok gak kok tabui. Piye B nek wis B terus yang ketiga C Cukup dibawa ke kabupaten Caksa. Munggo ing agama, munggo ing negara. wah banyak Kuwi kudu diutamakno.